paling ngene kok kaya gila ngono to, Mas? Aku gugep ya ambek sampean. Embuh iki. Emplok ngono. Nyekeli mik ngene lho Mbak Okta. Gugup ambek sampean. Gugup piye ta? Nyekeli mik aja ngono ta. Mang mulo mang nyekeli mik iki lho ngene. Nah, ngene lho penak. Penak ngene. Iki ora iso ampekan lho ngingkos dadine. Nek ngene iki penak, mbok cekel ndase dadine kaya ngene. Lho, lah nek ngene kan yo penak. Penak sisi kelendase. Oh ya ngono ya. Ndase Langsung. Cekel cetus ngono ya. Langsung. Ya ya. Kita piye ya. Yu anam lo yu. Ayo semuanya menghadap kamera, Mas Ngadenan, Mbak Siska. Ini foto bahagia bukan foto ronsen nggih. Mas Ngadenan pinter, pinter milih bojo. Piye? Bojone sing wedok pengkoh. Jelas. Ketok ayo Bijak peng-pengan ira-ira pekoh. Ketok ayo ndang duwe. Gede dhuwur bah. Iki anake sapa to Ron? Ora malah kaya putune Jokowi. Modele son Angger ruwitis. foto ruwitis ngene iki. Ngene iki ndek biyen pake nyedam lho. Golek-golek ya ngono ki. Biasane ngene bocah nek model ngene iki pakane ra kena disemayani. Ya mlok foto ya, heeh ya wis kono le. Wis ning kono le. Sang ganteng lho, colot. Mi anam lo Mi. Ayo menghadap kamera sekali lagi. Menghadap kamera sekali lagi. Fokus ke kamera. Mas Manggolo ketok susah mentok Mas. Ngantuk men ketoke. Ayo menghadap kamera semuanya. Mbak Ayo, Siska, semuanya, senyum Mbak Siska. Mas Ngadenan rasa pikir, ngatasi. Iki opo Jajak masa ngatasi apane le? Gede dhuwur ae. Padahal aku ku. Alah ngono kuwi iso pas ngono modele kok. Wong wedok karo wong lanang Gusti Allah nyiptakno ngene iki nang ngadeg iki lho. Iya. Ora pas. Nek buk lho pas. Aku dhe gumun sing 15 cm ilang ning ndi kok. Iya. Ora trimo 15 cm 30 cm. Nah, Mas senyum Mas to wegang men to. Nah lah ngono lho Mas. Ya. Manggolone. Wes. Pinarak Gusti, pinarak. Monggo lungguh. Lenggah kati prayoga Gusti. Ya Mbak Dewi iki sing diriasi jane wong pira to iki? Ha riase sak RT. Riase tanggane dhewe kabeh diriasi kok. 1 2 3 4 5. Wah, iki ya tunggale Putri Domas lho iki. Iya tunggale. Iki mboke Dumas iki. Mboke Dumas tak kira tunggale ngono. Tunggale semene gedene malah kok ngatasi. Selamat datang Mbak Siska, Mas Ngadenan. Ya Allah, ikut luar berbahagia biasa. pada malam hari ini. Tak dongakno muga-muga ndang duwe anak sing akeh ya Mas ya. Heeh. Mas kawine pinten Mas? 200 pira mengaku. Pinten Mbak Mas kawine? 222.000. Mesti eneng artine iki. 232.500 rupiah. Berarti 200.000 ya Mas? Ya Murah meneh Mas. Allah, murah tenan. Bojo ayu ning ngene kok 200. Iya. Wong wingi karo tukang son kuwi ning WBL 450 gedireng kok. Ngerti BBL ora? Ya ngerti Lamongan ketok. Ngawur. Sing di Cepu kuwi lho. apa nduk Wisata Birahi Lebok kowe. Ya, oh ya Mbak. Aku mulino gawe sing ning bahagia nggih Mas. Iki wektune wis dalu jam 11. Iya. Oh iya. Iya tenan. Wah, tak mripatku tak belereng lho. Enek grup enek grup Iki patayat kondi to jamnya sholawat. ya. Iki patayan ndi to sing munggah yu. Ya Allah. Duh, foto sik. Foto. Aja lali buah, ngowah foto tok ora. Solane ning isor apa-apa, solane ning isor nek gak kamot. Heeh. Ayo. Tak dongakno sing urung duwe dagake nyusul ya. Pokoke golek bojo rasa ngelel, pokoke lanang urip ngene lho. Lanang urip ngono. Lah nek sing lanang yo golek sing wedok, pokoke wedok urip bolong. Babakan dawa songo ki lho normal maksudnya Iya harus. Ayo senyum semuanya menghadap kamera. Oh, gak sedeng ngalah. Soalnya kaling-kalingan godong. Ayo sing pakai masker dicopot dulu kok ora sing buah apa ora? Ayo. Kok maskeran terus masker buah lali. Wis ora eneng corona. Wis eneng corona Mbak rasa maskeran rasa wedi-wedi. Ayo menghadap kamera semuanya. Mundhak ayune ilang. Bocah saiki iso glowing. Kowe gak ndro Mas ade foto barang. Iki bar ginjalan lho. Ayo semuanya. Mas Kliwir toko petek. Ayo, Ya. Tase Elizabeth. Gara-gara 250-an ki.
Aku ya apal. Matur suwun rawuhe nggih, Mbak. Tak hitung 50. Wah, kena gue bayari aku iki. Lho guyu ta. Lali to ora ya amplope iki nek ra diwehno. Gede dhewe iki. Lho. Oh iki yo tunggale wal meloro. Den memang itu cilik-cilik taliane ndak ya Allah. Niki saking pundi? Wah iki ape upacara Aku lali karo kowe. putih kok, ape upacara kowe iki. vokal patayat. Wis, cukup. Nah, sing Sampun. cilik-cilik kene medun. Ayo langsung Ayo, medun yang langsung kene rong lagu Ketoke ngantuk ketoke. Usahno sing cilik-cilik lho sesuk sekolah. Ya ayo sekolah. Iki iso duwe sungu. Le, ya le. Bocah iki iso duwe sungu bareng. Lah ki mau wis dipacaki apik-apik dibatek Ya ya. ya. Bocah ngantek sak yahmene gelem urung turu iki lho sing susah ibu bidan. Kok iso bubit kok susah. Sing susah Pak Mbok yang ngratur yene ngene iki. Tenan diturokno ora gelem turu. Tapi angger bocah cilik turu sore sing susah bu bidan. Apa neh iki malam Senin. Meteng ae mbok ae. Duh, bocah loro ki piye ta? Rene untung tek ngono kok. Waduh, Lho. aja dijongkokno. Natap lato-lato. Mantap lato-lato. Cuwilik menangan. Teles e, Mas. Gue nyuwet rumah tadi gawe mana aku tau kesetrum mik e. Kowe melak. Nene. Bocah kok kaya setrika ngalor ngidul. Sapa jenengmu sapa? Lho. Mbah. Mbah. Siapa jenenge? Anin. Rumahnya mana sayang? Di putrane sinten? Ibu siapa jenenge? Sri Ah. Tok. Mboke Bocah sakmene iki wis iso menakno. Bocah sakmene iki wis tau menakno bapak ibuke lho. Ya jelas no. Kok iso omahe ngagli. Kelas pira, Nduk? KB. Pengen dadi apa semene gede? Pak dokter. Bu dokter kok Pak dokter? Padha. Ndak kowe pengen dadi transgender apa piye kok kelamine maleh? Bu dokter. Dokter wong apa dokter kewan? Ketok. Dadi dokter sing cilik menangan iso malah jebres kabeh kaya barman pitik mentah. Sapa jenenge sayang? Elsata. Wisata Rumahnya religi. mana? Kali Gelonggong. Klambine anyar ya, oleh nyilek kok balene Mbak Dewi lho ya. Aja usek-usek kae to. Iki pengen dadi dokter, kowe pengen dadi apa? Guru. Kowe pengen dadi apa, Sok Ben? Madesu kowe ra duwe cita-cita. Iki sapa jenenge? Kamu nanya. Iya lah, kowe Sawah. Cocok amat mau diwaneni karo Sacili. Kamu nanya jen. Kurang ajar. padha karo Anake sapa aja tak kowe takoki. iki anake ulang-ulangane sapa? Iya, aku nanya. Lah kok duwe pikiran ngono barang kuwi tak Aku gawoki. gitu anakku sing cilik iki ya kelas 1 SD ki. Lek, mama nanti pepes nenye gitu. Oh, lah blondong sapa ulang-ulangane. Iya, namanya siapa? Kamu nanya. Alvin. Lah ngono lho, kok ngene. Kok nek sing apik kok tak kek dhuwit 1000. Saya neneng saiki. Dari, pin kene. Omahe ndi pin? Ngaklik kelas pira pin? EKB. KB sekolah sangune pira pin? 3000. 3000. Opo? Sekolah sang 3000 oleh opo? Marai kreatif ya ben ora pemborosan. 3000 oleh Pak opo? ane asline duwite ya akeh tapi medhit. Oleh apa? Oleh apa 3000 kuwi? Popo. Gak oleh popo. Ora apa ya Allah ngesano. Agak sini. Darene ben. Sijine iki sapa sing wajahe kudu nangis iki? Iki ayo ndalo. Kudu nangis motor kowe kalah dadu apa piye? Ngene iki lho, Ngantuk asline. Mbak manten Mas manten nek maringi bojone sing ikhlas. Ngene iki anggere bar tukaran dadi ngene merengut ngantek sedih aku. Yo. Ndak aja nek maringi sing ikhlas, Bu. Sing ikhlas lho, Mbak. Tenang. Karo tukaran yo. Ngene iki modele ya Karo tukaran. Mau. Alah, yo ae. Hati lho, aja nangis to. Aku ya kulino prasmanan. Jenenge sapa? David. Gapit. Omahe ndi? David. Lek kelas pira? 1. Tuh wis ngantuk le. Walah. Ki sekolah sangone pira? 5000. Bulan Kok nek mulai aja turu sik gak ngantek esuk Pak Am ben sedek 3000. Kowe sangono pira sekolah? 10.000. 10.000 lho, kowe 10.000 kok 3000. Walah kuwi gayane nek 10.000. Sekolah sangone pira?
Sekolah sangone pira? Kowe ora dhuwit urung? 2000. Ah malah nemen ki. Bagus, saya acungkan jempol. 2000 khusus kanggo infak. Lah iya, Karo mangsamu. bagus sih. Bocah ki aku pengen rombokane iki ndi? Mboke iki, mboke ndi? Mboke. Ndi? Mosok tenan kok. Mboke kaleme ngono aduh, anak sapa? Lah, aduh, duh, kene bocahe. Kowe ngengek mah ning kono. Oh, alah lele. Polahmu. Kowe njuk lagu apa? Ayah Susanti. Kayak Bu Santi. Lagu kayak Bu Santi. Lagu nek koyo Bu Santi iki lagune apa ya? Lagune Bang Mekar iki lho apik. Marilah kita. Wong-wong nek mek Bang Mekar ku leren nyanyi lho. Ono ya. Wah, tunggale kae barang. Lho jelas no. Pancasila. 1. Siap gerak nyanyi to. Lah wayah bayar utang ilang. Bang setan kok. Lah tanggaku ditunggoni ngono. Tunggonono Mas ngantek jam 11 bengi pekoh kowe wonge wis minggat tak sori ngono. Lagune apa kaya Bu Santi? Lah Bu Santi nyanyi apa? Dar we patayat. Wong kok ngene, gak roh judune. Heeh, kowe lagune apa? Indonesia. Indonesia, ya. Guyu aja susah ngono aku enggak suka. Sing sumeh to dadi bocah ki sing guyu, aja merengut ae. Ayo mbok guyu. Ketara kandhane aku mau ngomong lho. Ayo, njuk lagu apa kowe? Joko Tingkir. Joko Tingkir. Ya, ceklim iki. Wis bar mau. Anu kondo penyanyine, ayo. Sik hop ning kono, guyu to sik. Nah. Anu mbok ngantek mungkok. Mbak Kiki. Mikir kayak gini aja kayak gini ngkongking. Mbak Kiki rono ki Mas Kokok. Kalau Mbak Kiki, Mbak Kiki. kula Pulo. nyuwun lagu Nyuwun lagu. Joko Tingkir. Joko Tingkir. Ihi. Ih. Ora ketara ihi kene, ketok Mbak Kiki ora penyanyine antuk rene. Lah kayak Mbak Kiki ya. Balen sing banter. Ya, Mbak Kiki. Mbak Kiki. Kula Pulo. nyuwun lagu Nyuwun lagu. Joko Tingkir. Joko Tingkir. Ihi. Anu trae guyune angel. Putrane sampean trae guyune angel, Bu. Mangkane to, aja pas merengut. Dadine yo angel guyu. Mbak Kiki lagune Joko Tingkir. Hah, sing siji ki ngupil terus didilati enake, ya Allah. Ora nduno guyu. Lah bar ngupil kok didilat to. Ketoke asin. Kaya mareng meng ta? Iga. Kowe pengen dadi apa sampeyan gedhe? Ndi to bocah? Kowe pengen dadi apa sampeyan? Dadi apa? Line sapa? Kuli. Oh, alah pengen dadi kuli. Cita-cita kok kuli. Pengen dadi kuli. Ya wis. Kok kuli to, Mas? Oh, jenenge Fikri. Oh, tak kira pengen dadi kuli. Lagunya Gawe anak sing ngene iki lho Mbak kelas 10. sapa? Sing kemericek siskatan. Stres ribu. Stres, urung karuan kok, Bu. Bahagia lho Mbak Siska rada medun saon. Sip Mas, golek bojo ngono iki pokoke. Ora apa-apa kemeriya kaya Dapin. Le sukses, oke. Iki pinter nyanyi, Debian nalika ngidame kulino dikirimi mik pake. Kae sing siji kok malah didilati to Mas Mike yo. Kok Gua anggap nyanyi. es tungtung kok piye iki mau. Kok malah meneng. Kira-kira nyanyi ngene iki meng, kira-kira nek dadi manggala cilik ngene iki kok disangoni apa ora? Gak disangoni. Gak disangoni. Umpama disangoni gelem njaluk pira? 10.000. Oh. Mbah, sangoni 10.000, Mbah. Saiki, Mbah. Saiki kok lali nek gak saiki. Urung buka amplop. Sangoni, Mbah. 10.000 kok sok. Nah, paringi mriki, Mbah. Kene. Le, diparingi Mbah. Mbah yo jebule dolanan lato-lato ya. Iso. Matur suwun, Mbah. Sing bater.
Matur suwun, Mbak. Aja lali, Mbak. Aja lali. Mboi. Weh. Kak so jarene njaluk 10.000 to. Jarene njaluk 10.000 ora. Lah kok kaya anu tae. Njaluk sing akeh engko dibagi bertiga. Aku gak nyongko. Kok gak nyongko? Guyune angel iso nyanyi. Dia itu punya bakat terpendem. Roh dhuwit ora di dhuwit emang. Dhuwit di. Piro kuwi? Jewer jajal. 10.000 noloe piro? Ibuke sapa jenenge emang? Sakit. Sakit. Sing maringi Mbah Sakit, ibumu sakit. Ibumu. Kae Mbah Sakit, lah kuwi sakit. Ibumu lho jenenge Ibumu sapa? namanya siapa ibumu? Astuti. Astuti. Nek manggil Bu apa Mak? Bu. Bu, aku lah dhuwit 10.000. Bu, aku ada duit 10.000. Sesuk nggo tuku lato-lato. Saya tuku lato-lato. Matur suwun ya. Nah, pengen dadi apa Mas sampeyan gede? Tentara. Tentara. Ya, wis pinter, sing penting aja dolanan Amin. cip ae ya. Ya. Duh. Wis, Iya toh, Kak. ayo. Siap, gerak, maju mlebu kono. Baris. Kowe ya melok cah loro ki. Kancane yo melo. Sing ndi? Imboe. Imboe sapa? Imboe njombas. Aku dhewe nasibku ki kurang jelas kok iso. Kok iso gun jelas. Wong tek koyo ndingi. Bocah ki komet e. Ada sana lho. Iki paling sak kelas ngumyek kira apa bocah. Siap gerak madhep kono lho. Nah, sing bar entuk 10.000 semangate ra kaprah. Iki cilik roso kaya dongkrak iki iki. Kancane jongkokno. Hadap kiri gerak. Madhep ngalor gerak. Lho, saya bingung. Tentara ora roh hadap kiri hadap kanan. Ki meringis saiki. Duh, kono lho. Ayo mulai salin wis dalu. Maju jalan. Maju jalan. Rek. Lah bakul ndok. Endele iki sing guri. Iya, delok. Daerah rumangsa cilik lho. Salin Salin lho, balik salin. mulai. Asal Ya anakmu Allah, las. Mbak Tuti. Wah, alah ndek Gawe biyen sing gak ngono ki kok 10. apik lho model. Ya, 1 2 3 kene sing gede-gede. 456. Ya. Wayahe, kayak setengah rolas nanti olah semua nggih. Semua. 15 menit lagi nggih. Heeh. Yo bareng kene nek njaluk ya wis aku anu. Saya bareng-bareng. Nah, iki mbok tutuk mic gitu. Ya. Iki kene lho, Mbak. Kene lho. Aku yo tunggalin lho, Mas. Ayo, iki Domas iki. Mbak sinten iki? Mas. Fitri dari mana? Ngaklik. Dari Ngaklik. Ngaklik. Namanya Mbak? Linda. Mana Linda? Dari Ngaklik. Ngaklik. Kok gede-gede Ngaklik pisan. Masih sekolah. Kerja di mana? 3 jam, alhamdulillah. Iki sekolah sing cilik. Aku sek sekolah lho, Mas. Kowe iki apa gurune kowe? Sekolah ngantek nopo-opo kowe. Mbak sinten? Ini dari Ngaklik juga. Nih, sini wis ngantuk. Alah, anake topo iki? Sopo? Eh? Anake sopo kok Cai anake pelo topo? ora oleh. Okta, nyanyi nih. Oke. Nyanyi lagi, Mbak. Iya. Nah, dari Ngaklik juga lokal semua. Mas, mau daan ora ya? Layak kelawu. Aduh, iki lho dinyurene terus kok Mas apa ki? Yanto. To ganjel to. Wah, lah kok dawur men Mas. Nek usum udan-udanan aja ning sawah lho ya. Gluduke akeh. Jidir. Mas itu sugeng rawuh. Sugeng dalu. Ya jelas apa? Manut. Sing jaluk mangko purel mong sapa? Oh kowe. Iya. Ya wis ya. Nyanyi. Mbak Linda nyanyi ya. Kamu nyanyi? Wis kono. Ya wis, ayo. Sak lagu setengah rolas ya San ya. Ya. Nah, satu lagu. Mangke saged dipun lajengaken keluarga Bapak Soebul Hajat. Nah, iki ngene Kak Du ya. Nggih. Waktune ya wis dalu wis setengah rolas. Jam 11.30 menit. Pramila sakderenge kondur ndedonga mring Gusti, mugi-mugi sak paripurnaning adica menika panjenenganipun Bapak Sakib sakeluarga rezekine ora lokak ning tambah malah kebak, amin. Makmur sarwa kang tinandur gemah lipah loh loh jinawi panjang umur yuswa kathah kathah rezeki. rezeki. Pun sedaya panjenengan ngaturaken gunging panuwun tanpa upami periyasipun Kak Du. Mbak Dewi Ritmana Wedding Organizer Katiban Bijil saking Laladan Dugo Tlumbung Desa Manukan Kecamatan Gayam Bojonegoro. Abadi audio sound system Manukan matur Saking suwun. Manukan. Vina Shooting matur suwun, flash foto Flash iki foto. matur suwun.
Yudhista Nada Musik dari kawasan Kliteh matur sembah nuwun, mantene Mbak Siska Kelembak Mas Ngadenan didongakno dadi keluarga sing bahagia, keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ing pungkasane ngatur kula Dimas Bagas Santok Kliwir. Kula Mas Duki Sayang Ladan Sengungglung, Kecamatan Gaya minangka Bendali Wara nyadong lumunturing samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Kikiri aja. Pikir yang salah dulu. Nyuwun pamit kita bukasi kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Usana sugeng kondur, sugeng pinanggihan Malaysia Nasdal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ra lucu sing penting guyu. Matur suwun. Di saat yang indah. Syuk. So malam terakhir bareng Yudhisa. Wis kok akeh men.